Nganti aku ketemu karo arek-arek iki gurung ketemu. Iyalah tapi yo gak masalah. Sing penting wis WA ketemuan ndok kene. Lah ngono. Sing aran tepat janji. Ayo. Lah Dek. Tak enteni benar. Lah yo kan biasane iku aku sing ngenteni sampean sing tekone telat. Iki mang ketepan arek kelompokan. Mami Okta, Bayan Taji. Oh. Lagi rundingan. Rundingan apa, Mas? Ya rundingan biasa, iku mang ono permasalahan titik lah. Lah iki mang aku ketepaan mulai nyambut gawe, mampir nang ngone arek-arek, terus ya mesisan janjian sampai sampai nang kene. Kaya ngono. Heeh. Ngene lho Mas, sakjane aku ngejak sampean ketemuan iki ana perlu sing penting. Sing penting ya apa sih, Dik? Tentang hubungannya awak dhewe iki lho Mas Jarwo. Iya. Pirang tahun? Lek ono tak hitung yo 3 tahunan Dik awak dhewe. 3 tahun ya Mas ya. Terus aku kondo sampean, aku kerja ternyata aku dari luar kota kan. Iya. Sampean tetep nang kota kene. Kapan sampean ngelamar aku? Jane aku yo arep ngomong nang sampean, cuman iki kan masalah sing sensitif, membutuhkan tempat yang kondusif. Lah sing tak jaluk, omongane aja nang pinggir embong kene. Gak enak yo Mas yo. Diwasi wong yo gak pantes. Makane iku Dik, lah saranku sampean nang omahe Mas Sugeng. Mas Sugeng. Engko ayo rundingan nang kono. Mas Sugeng koncoku iku lho Dik, kanca kerja. Konco sama sak kantor wong sing ireng manis iku. Neng kono ketemuan. Sampean ku nang kono, engko tak susul mrono. Ngono. Mulai ditakoni aku dikongkon Mas Jarwo rene. Lah, bener. Iya. Ojo susu lho Mas. Iya. Aku wis kangen lho. Iya, mari iki mrono. Waduh. Suci iki njaluk dilamar. Sedangkan Suci iki gak ngerti keadaanku ya apa. Terus bojoku iki ya apa lek aku ngelamar Suci iki kok. Wah, perkara iki kok. Mas. Apa? Sampe malu jarene kate nang omahe kanca sampean. Iya kate nyambangi Mas Jarwo. Awakmu wis tak omongi aja melok sih, Dik. Lah lapo sampean ket malu tak anteni aku lho kate melok. Gak ngono nek lambemu anyar, Dik. Ijo. Ngono iku lek wis dikandhani sih aja melok. Mas Sugeng iki lara, engko lek sampean ketularan. Gak apa-apa, Mas. Padha ae, engko sampean teko kono mulih jejer aku. Ya padha ae. Ngene, Dik. Sampean iki masalahe Mas Jarwo iki, Mas Sugeng iki dhek iki lara aneh. Gak apa-apa, Mas. Pokoknya aku tetep melok. Lek ambek wong wedok nulari, lek ambek wong lanang ogah. Gak wis pokoknya aku tetep melok sampean, tetep. Waduh, ngene. Sampean gak apa-apa melok tapi kan omahe ado. Ya, terus Upamane mobil ini lagi diservis. Tolong ndekno becak sik. Oh alah, nang kono kok ta? Lah iku lho, celukno iku. Heeh, celukno becak iku. Becak. Lah, gak iya temen. Mas Jarwo bujuki aku maneh. Gak layak, pompong durung ado tak tututani.
mumpung bojoku durung mulih. Biasa wong nyele meja gak dibalik-balekno. Belajar nglentrik. Gak niat ngocut kertu, niat ngocut jabang bayine bojoku. Cek gak tola-tole nang dalan. Nek ketok-ketok aku ae nang omah. Yo, lah kok wong lemu. Babi iki lah wong lemu sih. Mosok Mas Sugeng gelem karo wong lemu. Oh, paling ki jomblange paling. Ya Allah, kesot. Kesot ki wong tua berarti ki. Germone paling ki germone ki. Wah, bahaya wong lanang nang duwe germo ngene iki. Jane nyambut gawe ta, golek gendaan wong iki. Loh. Wong ayu kenci ya. Pasti iki gendane Mas Sugeng iki. Waduh. Waduh. Bahaya iki. Wong lanang nang duwe gendaan ngene iki bahaya. Mumpung dorong ro. Kene Mas. Ngono ne sampean iki lho. Ditinggal wong nyambut gawe. Komang gremeng kaya wong gendeng. Di mana nganggur aku dhewean lho Mas. Jenuh. Mikirno sampean terus. Lah apa mikirno aku nyambut gawe kok dipikirno? Ya gak ngono nyambut gawe tapi karo wayan. Sik ta sayang. Aku sing gak ruwayan sing ki apa? Iki jam pira saiki? Jam 4. Biasanya sampean mulai jam pira? Jam 3. Lapane sak jam mampir nandi. Loh. Aku mang gak mampir nandi-nandi, aku mang nutukno nyambut gawe. Nutukno penggawean saumpama penggawean iki gak mari, jelas aku dilokno bos iso-iso dipecat, Dik. Ojo alasan. Wong biasa mulai jam 3 ya jam 3. Ini sampai jam 4 tuh. Sak jam lho, Mas. Sak jam iku gak sithik, gak dilu. Loh, Kanggo sampean niku koyoke gak titik gak sedilu. Tapi kanggo wong nggo embong iku paribasan bek macet ta opo lak yo ngono sih rek kok. ojo kakean alasan. Aku iki lho gak tau alasan barek sampean. Saiki ngene, Yo. aku nduwe peraturan. Sik. Duwe peraturan padane negara duwe peraturan. Wong rumah tangga iku kudu ana peraturane, Mas. Wong lanang duwe peraturan, wong wedok duwe peraturan ngono lho. Ya wis. Kayak ngerti jalur. Ya toh? Peraturan apa? Rungokno aku ngomong. Setiap bayaran sampean gak usah melok-melok njupuk bayaran. Cukup aku wae. Sik ta, Dik. Sampeyan iki ya apa sih rek? Masalah. Nek wayahe sampean gajian iku lho, Mas. Biasanya tanggal 1 sampai tanggal 3. Ya. Ya toh? Mm. Nek sampean gak iso njupuk tanggal 1, tanggal 2, terakhir tanggal 3 lah ngono sih. Iya biasae. Berarti aku sing marah, aku sing njupuk sampean kari ae. Trimo mak sangu sampean. Bensin sampean kok aku sing jatah. Gak masalah bensin, gak masalah sangu, Dik. Tapi go kantor iki lho. Wong lanang-lanang tok. Saumpama sampai sing njupuk, ndeh ndani ngomong iku arek-arek kanca-kanca iku lho. Ojo kakean alasan to, Mas. Sampeyan mesti kakean alasan. Mentang-mentang bojone tuwa, ngono to. Masih sampean tua, aku tetep cinta tresno barek sampean. Nek sampean seneng temen-temen tresno karo aku, perkara bayaran aku sing njupuk nganut to. Ya wis, manut. Ya ngono sih. Marung kok perkara sangu sampean aku sing jatah, perkara dhuwit bensin sampean aku sing jatah. Lah ya padha ae sih wong ngono ae kok Iya. diusir. Iya. Wis. Iki mang sampean duwe peraturan. Ya. Sebaliknya ya ngono, Dek, aku ya duwe peraturan. Peraturan apa? Rungokno.
Sing sepisan sing nomor 1. Ya. Nggo jerone omah iki gak oleh ana kartu. Kartu apa sih, Mas? Lho, Jane kartu apa? aku gak ngerti kartu apa-apa. Pokoke jero omah iki gak oleh ana kartu sing sepisan. Ya. Sanggup? Anggup. Ping pindho, Dik. Hmm. Go jerone omah iku luwih go kamar. Ya. Gak oleh ana kembang nisor bantal. Kembang apa? Loh, aku ora tau dolanan kembang kok ya. Ya mbok kembang apa, pokoke peraturane nggo jero omah iki, nggo jero kamar, nggo nisor bantal gak oleh ana kembang. Ya. Sanggup? Anggup. Ah, iki sing terakhir, Apa? sing pungkasan. Heeh. Nggo pojokane omah utawa pojokane pekarangan, gak oleh nyumet dupa. Kok iso ana asing? Mas sampean niku curiga karo aku to? Loh, aku gak curiga mbek sampean. Iku minangka peraturan. Ngono. Ya nek gelem, gak gelem ya wis, masalah Ya. bayar tak jopo. Wis. Ya wis. Duwe aku tak bayar arisan penang omah. Duit lah didelek go laji ku lho rek. Jupun dhewe. Kasih kunci. Gak sik ta. Wingi arisan, winginane arisan. Kok bendino arisan sih rek? Le, asline arisane iku seminggu pisan. Sing arisan cilik-cilik iku wong kampung kok sawangane kok ndodon-ndodono nek gak duwe. Gak melok arisan saiki 5.000 10.000 ngono. Iki arisan gede sing siji sak bulan pisan. Oleh pirang juta, Dik? Niki nang kono diketrok roto jenengku oleh 50 juta, Mas. Waduh, ini oleh 50 juta diganti ku apa, Dik, kira-kira? Ya, tambah ono bayaran sampean telung bulan ngono nggo tuku mobil. Oh iya, gak apa-apa. Golek mobil sing mahal, sing larang. Ya, gak apa-apa. Tinggal ya. Iya. Wis ora usah tak tengeri apa-apa. Aku Ya. percaya karo sampean. Iya. Tinggal budal ya, Mas. Ya sing hati-hati aja lirik-lirik Joko lho ya. Aku gak tau ngelirik wong paling yang sampean sing lirik-lirik wong Sik, jange budal sayang sithik. Temen. Ngene iki lho. Ndek bojo cantik ya ngene iki. Budal ya. Iya, sing hati-hati. Awas ati lirik-lirik arek nom-nom. Mule tak bacok temen. Ya ngene iki lho, rabi tuwa senajan tuwa tetep tak tresnani. Encene bojo Joko jare wong tuwek-tuwek biyen Joko loro aku. Ya iki loro oleh temen iki. Yes, lumrah encene kalah weton ya sing ngene iki. Koma ijen. Nyemet udut. Matak-matek ae. Jian. Nuwun sewu. Wah, nuwun monggo. Gak ngono nih. Sampeyan iki lha apa nang omah? Dolen, Mas. Dolen. Heeh. Kenapa kok sampean sajane kok bingung karo aku ning kene? Gak ngono rek. Bojoku gak go omah nek dolen ya dolino tapi enten ana bojoku nek teko. Lah ya beneran gak ono bojo sampean sih malah enak kok. Lho. Bojoku iki cemburuan. Kok iso? Alah wong wedok cemburuan iku gampang, tak kandhani. Kalau duit sing akeh gak bakal cemburu. Yo, masalah duit bayarane rencana iki lho dijobok bojoku. Sampeyan engko wae nek mendayo, sampeyan enten ana bojoku nek teko. Lapo sih mate mendayo barang. Mas Sugeng, sampean iku lho. Mosok lali mbek aku sih. Yo setengah lali, setengah eling. Tak pikir-pikir koyo tau kepethuk tapi lali. Winginane nang kafe. Heeh. Wong loro. Ya. Sama nang pojok kono. Ya. Aku sebelah kene ngenteni pacarku. Oh iya. Kopi kan mosok lali sih, Mas. Ngono sampean ngomong ning aku, aja kuwatir, Beb. Bojoku wis mati. Proporsi ngomong. Sayang.
Aja gawe perkara lho ya. Sing gawe perkara sampean lho Mas, wingi semayan ngono kok ngomong ngono kok. Sapa sih semayan? Sampean bojoku wis tuwek, Dek. Aku biyen didukukno, makanya aku saiki gak cinta. Sampeyan kan ngomong ngono. Aku ndokone iki. Iya jarene ngono, Mbak Yu. Ampun. Masalah rek. Ojo seneng nyopo carane. Baleno kamu apa saka ngono. Cuk sayang. Ojo ngrusak rumah tanggaku lho ya. Lho, sampean dhewe sing ngrusak rumah tangga sampean kondo. Aku biyen gak cinta, Dek. Bojoku iki wis tuwek, gak pengalaman. Ndukukno aku iya, Mbak Yu. Aku kan sampe makan aku gelem dhewe pacar karo Mas Sugeng. Kon wis kowe pacaran karo iki. Wis 5 tahun. Wis duwe anak loro aku, Mbak Yu. Kon wetok ya. Iya. Hati-hati kon pacaran karo bojoku. Kenapa, Mbak? Medhit. Bayarannya saiki pacar Joko aku kabeh. Wis 5 tahun kowe kudu tak Joko kabeh. Lho, sampe kauman. Sampean kleru aku dikene omah tingkat 3 ditukokno mobil. Iya. Sayang. Ojo apa itu? Gak kenal, gak ero iki moro mlebu mendayo iki mantan parah. Mbak, sampe nek mendayo terono bojoku, wis tak kandhani. Sampean ngono telepon aku. Dek, pomong bojoku metu arisan ndang mlebu. Cuk pecat kabeh iki. Sayang, cuk. Aku mulai ae. Ojo. Kok Sapa itu? Sapa? mosok gak ero iki aku setengah eling. Ayo kondo dhewe. Sapa? Aku lan ndelok Mbak Yu muring-muring Mas Sugeng kudu guyu ya sakno. Napa? Lali mbek aku Mbak Yu. Lali. Ya rada-rada eling saiki mau yo lali. Suci, adik kelasnya Mas Sugeng biyen pacare Jarwo. Oh. Sepurane ya, Ci, karena cemburuku iki lho aku. Berarti sampeyan cinta temen karo Mas Sugeng. Iki jenenge bojo re. Mas. Guyon nduk kene iki lha. Guyon kakekmu aku geger. Gara-gara awakmu kok. Gara-gara awakmu. Aku sampe geger mbek bojoku. Ya alah ngono. Mas, baru pencapaian. Cek semakin romantis re. Romantis kakekmu kono akene geger. Kurang tidak dikeprok kursi ya. Iso romantis. Karepmu iki lho apa? Ngene lho, Mas. Aku karep nyele omahe. Loh, gak apa iki Sarah. Entah ya, aku kok mbok seles ta apa? Nyele dilu ae. Lho nyele digawe apa takonono to, Sik Mas? ta kok. Ya nek sandangan ta celana klambi disele gak apa-apa. Lah iya. Disele entek puluhan juta, ratusan juta kok. Ngene lho Mas sampe Mbak. Aku iki nyele omahe arep tak gawe omong-omongan ambek Suci. Ngono lho, omongan dilu ae soalnya penting. Sik tak takono, tak rundingan mbek bojoku sik. Ya. Ngapa? Iki jange omong-omongan mbek Suci. Omong-omongan tok ta? Iya mau mantok nang kene nang balik kene. Teman. Temen, Mbak. Jangan melakukan hubungan yang tidak senonoh lho ya. Iya wong aku ya gurung rapi ambek iki. Ya wis. Aja digawe gagak lho, omahku omah api-apian. Masalah aku ya wong pendidikan yo ngerti unggah-ungguh, Mbak. Ya wis. Tak olehi omong-omongan goma tapi tak kei waktu 5 menit. 5 menit tambah ono 10 menit ngono lho. Ha iso nek gelem gak gelem yo go kono go pos-pos kono lho, Pak. Mas, rumang samu arek kanca Remi aku Nek niku. gelem gak gelem ya wis 5 menit. Ya wis 5 menit wis. 5 menit ya. Iya. Ayo, Dik. Ayo. Ayo. Gak ngono ku sampe geger, Dek. Yo ngetes tresnane lho, Mas. Iya. Ngene, Dek. Sampeyan kok gugup lah apa, Mas? 5 menit. Dorong. Dorong apa? Dorong. Terus aku wis suwe, Pak. Kapan ngomongku iki lek amen garah. Dorong ah. Dorong. Ya tutup nasi. Dilu tadi ya. Ya 5 menit. Ngene lho, Dek. Jane aku iku arep ngomong nang nggone sampean tapi aku sampean kudu janji lho ya, aja muring-muring lho. Lho, lah wong sampean ate ngomong ate nglamar aku. Iku lha apa sih muring-muring ku lho. Aku lek wis ngomong siji janji gak oleh muring-muring, kaping pindhone aku akan terus memperjuangkan cintaku nang sampean. Aman. Iya. Tadi ngene, Dek. Selama sampean tinggal nang nggone luar kota,
Aku kan ambek sampean jarang ketemu. Aku wis dirabeno ambek wong tuaku, Dik. Sampeyan dirabeno wong tua sampean, Mas. Iya, Dik. Lah kok sampeyan gak tau ngomong karo aku sih, Mas. Ngene lho, Dik. Aku jange ngomongin kok kuatire sampean merubah perasaan nanggone aku, Dik. Tapi aku jek tresno ambek sampean. Sampeyan mau berubah perasaan kan aku tuh bakal menunggu. Ngene lho. Karepku iku engko coba tak rundingan ambek bojoku piye enake lho, Dik. Aku mau dadi pelakor, Mas. Aku mau dicap dadi wong wedok sing ngepek bojone wong aku mau, Mas. Dik, ojo koyo ngono ta. Sampai gak cinta aku begitu sampai ngomongkan apa. Kamu yang ngene, Mas. Yo, Dik, aku yo bingung Dik karepku iku sampean. Aku kudu ambek sampean, Dik, pokoke, Dik. Sampai aku tapi sampai nompo pernikahan itu. Nompo perjodohan itu. Sampai gak sadar aku. Dipaksa ambek wong tuaku, Dik. Dipaksa. Kudunya sampai ngomong karo wong tua sampean. Aku wis duwe pilihan, Pak. Gak koyo ngene. Dik, kowe tau aja nangis. Kudunya piye sih masih putusanku iku lho sing gak kenal atiku. Dik, aku terus berjuang ke sampean. Gak mungkin, Mas. Lah arep bojo sampean terus ya opo, Mas? Kok bisa dipikir? Masuk ke medal, Mas, tasikan. Betul ya. Ngene. Dieloki wong wedok gak gelem. Kene pacaran. Pacaran ya apa sih? Manu-manuan. Loh, ya apa sih? Sampeyan salah tompo, Mbak. Niki goleki Mas Sugeng, adike Mas. Iki adene Mas Sugeng sampean lali ta, ben tak kenal ngono lho. Gak percaya. Ya apa sih, Dik? Sumpah aku iki malu golek Mas Sugeng, ketemu ambek adikne lho nggon nggone kene. Akhirnya omong-omongan. Wis gak percaya. Wis Gak ayo. percaya. Lho, Dik, Dik. Wis, ayo. Dik, Dik suci. Bojo karo aku kan. Terus kudu ngomong ya apa karo ibu bapak. Tapi aku kok ngomong Wis ta, Mas. Dik. Wis. Dik, wis sampean kudu percaya ambek Tapi aku, penting Dik. bojo sampean nimbang aku kan, Mas. Apa sih, Dik? Piye-piye ya kowe kok tetep bojo sampean, Mas. Itu aku. Mulai. Ngerti kata awal kaya ngene mungkin aku ora bakal balik ning kota iki. Oh, wis apa? Wis ngomong-ngomongan apa? Wis disusul karo bojone, Mas. Oh, nang di jarwo kene Mas. Disusul karo bojone. Disusul. Mas Sugeng. Sampeyan karo Mbak Yu mesti ngerti lek Mas Jarwo ndek bojo kan. Kenapa sampeyan kok meneng ae gak cerita karo aku, Mas? Ci, jane aku pengen ngomong, Dik. Tapi ora cukup kalah aku wong wedok, padha wedoke karo sampean. Tapi lek keadaane kaya ngene Mbak Yu hatiku tambah loro. Jadi mikir sih. Ci. Pancen bener omongnya bojoku. Aku jare ngandane awakmu gak temek kok. Sebab apa? Awakmu mbek Jarwo padha cintae, padha tresnane. Sampama awakmu tak kandhani, padha aku mbek padha tresnamu. Tapi kenyataane Mas Sugeng, Mas Jarwo wis duweke wong liya. Aku mau disebut pelakor, Mas. Aku gak Kok, tau Dik, ngomong-ngomong, Dik. Ci, ngene lho, Dik. Kon karo aku padha wedoke, Dik. Umpamane aku ngomong karo sampean kok sawangane aku hancur-hancur. Kudune sampeyan lek ngerti padha wedoke, Mbak. Sampeyan kondo aku, Ci. Iki Jarwo dijujuno karo wong tuane. Lek koyo ngene, Mbak, tambah atiku tambah loro. Sepurane yo, Dik, temen sepurane sing gedhe. Aku ora tuwekal, ora tuweka ngomong karo sampean. Sampeyan karo Mas Sugeng gak salah, mungkin aku sing kurang paham keadaan. Aku gak apa-apa, Mbak. Anda dijodoh karo Mas Jarwo, aku gak apa-apa. Temen lho, Dik. Ci. Awakmu ki jare nandi? Aku mulai, Mas. Mulai temen ta? Mulai. Tak terno apa piye? Aku Terno, Dik. aku nggawa sopir kok, Mas.
sing tak kuwatirno, Suci kan pikiran iki bingung. Beke mlaku nyabrang, ditobrok motor iki aku sing tak kuwatirno. Gak. Hati-hati lho, Ci. Karo sopir Mas, aman gak apa-apa. Omahku karo kene ada. Gak apa-apa Mbak, aman kok. Aku sik sadar kok. Teman, sing hati-hati ya, Dik. Tak dungakno oleh gantine Jarwo sing luwih ganteng. Iya, Ci. Koyo dongamu tak jaluk Mas Uki. Ya, sing hati-hati. Tak mulu. Ya sing hati-hati lho, Dik. Ngono lho, Mas. Sing tak kuwatirno ya ngono iku. Ngerti ya? Iya, Dek, aku jane wis kondo, jange kondo. Meh jange ngomong meletik ngomong. Tapi aku yo mang ngomong wedi medhot cintane Suci karo Jarwo. Lah iya sing tak maksud ki Jarwo duwe bojo, terus sik duwe gendaan iku mang lho. Jarwo wis tau tak elingno wae, awakmu duwe bojo, aja gendaan mbek Suci, aja pacaran mbek Suci. Jare padha cintae, ngono iku, Dik. Kowe saiki gak usah mikirno wong liya. Iya. Sing penting sampean karo aku. Ayo. Nutukno bal-balan. Iya. Ayo, Dik. Kenapa? Nggih. Pamane ora bener ya sampean dudukno. Sampun. Cara penggaweane dhewe-dhewe. Nggih, makane kula kali wantun iki mbok nate pisah. Lare anyar mbok menawi pendamelane kirang nyeceki nggih kula ingkang wajib ngandani ngoten lho, Bu. Ya iya talang sampean kemelak aku pirang taun sampean. Nggih, nggih pun puluhan taun. Ya 15 taun wis ana talang. Nggih wonten. Kula wakas tapi ini kok masih anyar wakas. Nggih. Ya wis ngerti, cuma sampean kan durung ngerti penggaweane apa. Nggih. Ngono sih. Kayak nyapu ambek ngepel terus. Iya. Nyapu ngepel. Ngersula takon. Boten ada sisi keramik iki tipis. Kayak tadi kalau tadi pun kayak kan, game itu buayol mau. Bojoku nang dhisik gak temen belas timang Buat ngoten dong bapak nih kalau jenengan sing mikir ala nopo kalau mikir bapak nih udah. Wah, ngono nes delokane kok kaya wong lamun nang ngono aku ngumun aku. Koyoke iku sisiran ambek tangga sebelah. Bapak, Aja ngono, aja bong-bong aku. Boten, Bu. Iku. Boten. ya wingi lho ya. Bapak Bu kabeh cermin. Sapa? Lek toko sebelah ngomongke duda ngono lho kok. Lho. Saya pelane kok duda sih. Bapak kan senengane ngono-ngono ku. Apa sih ibu iki? Gak nyedel. Pak, sampeyan kejaran. Ceritakan karo mantu. Dolan ngono iku. Duda terus. Bojo niku lho duda terus ngoten. Aja guyang-guyu. Guyu Bu. Dipikir sing temenan. Iya wis. Siji anake wis gedhe. Maja putri. Lah apa ngurusi laran-laran ya? Aja ngono ta Pak, iki karo Pak Kundakan Pantun yang ngrewangi nyambut gawe nang kene lho Pak. Sing tak bayar tenagane. Duduk uangnya tanpa nyambut gawe, tanpa mengeluarkan keringet, gak ada duit, gitu. Sama kandhani dhewe ta lah, sak ngapa kula aku. Kan sak jae kok sak gendhudak glugu. Ngene lho Pak, sampean tak doleki, soal iki aku jarunen karo sampean. Iki dagang aku ki wis entek kabeh ana bekasan batik. Oh. Ngono ta. Lah iki wawasane arek loro ya apa takonono. Ndi usulan apa gak, ndi pendapat apa gak ngono lho. Iki mestine sing duwe tapi terutama kan sampean sih Pak, sampean bojoku kok dadakno. Kula wanta niki wau sampun matur kali Ibu.
Bu, zaman samangke niku nggih dipun arani zaman modern, tapi empun katut-katut. Sakniki pesen duge onlinean. Sing didudulno saene ngoten. Ning nek empun pengiriman jenengan pirsa ki ambek. Rasaku ayo ngikuti era zaman timbangane wirawiri. Ono nek teko dhewe lak ana to. Bener karibut. Le Pak, sampean kok aja ngono. Kata sing ketipu, Soale Pak. online kadang-kadang ya wong mekasem baju terus batik ngene terus nek gak cocok ya apa sing rugi awake dhewe ta. Ngoten lho. Sampeyan aja gapan karo wong online ngono kok aja percaya sampean. Ning niku lho ngeten. Bener. Maksudnya ngeten sing ya apa? Lah ning niku nek kajenge ningali seret iki sing gak bijuan ku iso pindi. Ngoten. Uang bisa kembali. Sebelumnya titip dulu. Nggih. Tapi aku ora penak aku. Nggih. Aku nek moro dhewe karena moro nang Solo dhewe iku tau apa nang Jogja. Kok nek gak ono nang Solo aku nang Jogja. Nggih pun biasae ngoten niku, Bu. Wis kau sanduk Assalamualaikum mulih ketemu gak penting. Bu. Supiri. Bu, aku ada di Solo Jogja. Terus Pasar Benjeng akeh batik. Regane ya wis siji lho. Kok mana iki kena banjir? Wah, diobral. beda wae beda. Terus sing halus kan kasar beda. Kok dadakno. Oh, beda ta, Bu? Iya. Bu, nek sampean kate blonjo ya, sementara iki sampean berangkat sing diterno arek loro. Loh, Aku gak sang terno mergo aku ana urusan penting. 5 menit lagi aku sudah berangkat. Gitu? Ya. piye sih sampe sadurunge kok gak ngomong dhisik. Loh. Jan-jan iki bojoku iki karo antar apa kono tak sampean. Loh, Bojoku aku Pak. Lah, cuma bisnismu itu lebih labai lebih aku terus daripada awakmu. Ngono lho. Jadi aku mementingkan duit gede daripada duit cilik. Iya toh? Nggih. Leres Bapak, ngeten lho, Bu. Nek jenengan niku pindah Solo utawi Yogya. Lah kula kalewat nggih driver andalan. Ya. Mboten ngantos kula nate kula nek nyetir kalewat terus tawanten jenengan sampai dirip mboten sih. ya wis ngerti Pak. Nggih. Ya ngerti to mandu lunga nek lunga adong ya gak kaya karo bojo ta lakon. Nggih, bae kangen sawaya-waya sliut. Ya ora ngono. Apa sih Wis tuwa. Wis tuwa, akhirnya tuwa ndak mikir sampai situ. Yang penting bisnis, bisnis, bisnis dan bisnis. Ngoten lho. Nek sampean repot ya gak apa-apa. Aku tak bel karo Pak Kunat karo Tanto ae. Nggih. Bapak matur bojoku. Tasku. Tas rombone. Cukup tas, iya biasae. Ini kan mesti dipanasi gak bisa. Lho, pun biasa Bu. Niki bapak nek matur pun tuwa mbon nate kita ngeten. Mbon nate nyambangi belas, Banyuwangi tos sambangi pindho. Wis biasa Pak Kunat ya. Aja kaya ngono. Sawangane kok nyiksa wong. Nggih, saken lare niku nek mbok ditelus. Iki ta, Bu, tasih, Bu. Ya. Isine obat kuat tok e. Nggih. Obat kuat. Mbok dinyel. Sampeyan aja lali lho yo. Ate aja sampeyan ketinggalan. Kudu sampeyan teko ae. Selalu terbuka, Bu. Selalu terbuka. Kalau mbok menawa aku cara danaku kurang. Kan kudu sampeyan. Yo ATM digowo pisan nek kurang langsung di Nah, gesek. betul ATM jenengan pindah, mangke nek kirangan dana katun gesek mawon. Untuk isine akeh ngene bapakne ta laku iso Nggih, nggih. Pundet. Dalem. Ibumu omongnya tambah suwi mulut ya. Nggih. Kok koyo aku iki jalanku menggok dan menggok. Model iki ngono lho. Mboten. Bapak niku mboten nate menggok-menggok. Tur mare nggih dalan namung setunggal. Nggih lurus ngeten iki to. Iku tak ini. Semakin cinta semakin curiga. Pun lagunes nang ayo, Bu. Kok sampe zamane sing dhisik-dhisik. Sopo, Bu? Ayo bapakmu dhisik. Boten. Saniki pun boten. Oh, dia ketahuan. Sing dhisik niku pun dikuak. Pun, nggih, Pak nggih. Tapi dilalesi maneh. Oh, dilalesi malih. Perkara duit dan duit. Oh, gak apa-apa. Kok dangu kepingin ning. Nek ngono Pak,
Ya Bu, ya. Pak, kula nyuwun pamit ngantaraken Ibu tunggu. Sing hati-hati ya Nggih, ya. nggih. Musim hujan-hujanan ya Nggih. jalan terlalu licin. Ya. Kula tesih inget pesenipun Bapak. Senajan lihe ya apa driver menungso urip nggawa apes. Nah, Nggih. yang penting sebelum berangkat berdoa. Nggih. Nggih. Aku pamit ya, Pak nggih. Ya. Ayo. Ya, Pak, bisa ya, Pak. Ya. Lah kadose rek mboten tega kali Ibu nggih diteraken to, Pak. Digadingi kali wanto kali kundat sajane jenengan kok malah Ya apa maneh nggih. jenenge bojo. Nggih Gitu ya. harus menika, Pak. Nggih. Najan tuwa ya toh, kita harus menunjukkan kasih sayang. Nggih leres menika. Bapak sampun dahar? Masalah dahar dipitung kowe. Oh, ngoten. Napa kula damelaken kopi? Ora usah, aku pengen omong-omongan ngobrol karo Pean. Oh, nggih. Ngobrol napa to, Pak? Aku krungu sajake sampean iku nek tak delok-delok hubungan karo arek lanang sing jenenge Jarwo bener apa ora? Nggih leres, tapi sampun putus kok Pak niki. Apa sebabnya kok putus? Mas Jarwo niku bujuk kali kula. Sebenarnya mboten bujuk, Pak. Ngeman kali kula kan. Mergi Mas Jarwo niku dijodohaken kali tiyang sepuhe. Tasih tresno kali kula nggih ngebut niku tapi kula mboten purun. Akhirnya kula putus mawon. Suci. Suatu pelajaran dan pengalaman. Nggih, Pak. Ya. Mulai nek golek arek lanang, ya. Nggih. Kudu sebelumnya dikoreksi, diteliti, didelok, ya. Didelok babat bibit bobote ya apa. Nggih mungkin kula sing kurang teliti. Nggih, Pak. Suci, Dalem kula. terang-terangan ya. Nek kon wis putus hubungan barek Jarwo berarti kamu ndak punya pacar, ya ta ya? Ya sementara niki kalau tak rai pacaran rumiyin kalian matus-matus yang bener Pak. Di samping iku, gitu, Bapak nyambut gawe sirah digawe sikil, udan panas ndak tempuh untuk suci, untuk membahagiakan suci. Ya pun tugasnya tiang sepuh bahagiakan yugane to Pak. Bagus. Makanya iku tak blakakno ae, ya. Nek kowe dipek wong lanang liya, kaya-kaya bapak gak setuju. Kok sakit to Pak kan kon jodone tiang wedok kali tiang jarang. Kali kula diremeni tiang jarang jenengan mboten angsal niku kedahe pripun? Tak pikir-pikir, ojo menggelek jroning atimu, ya tak duduno riwayat lan sejarah. Kamu bukan anak kandungku. Lah terus tiang sepuh kandung kula ten pundi? Wong tuamu wis mati. Biaya selamatan segala suatu hal bapak sing nang. Eling-eling ya. Aku ndirasa Mas. Gedhe tansah suwi tak leliding nganti akhir dewasa. Aku ndeleng pasuran ibumu, muak. Yang penting wing tuwek nyekel duit dan duit. Mulane nek kon gelem yang jelas aku menaruh hati cinta dalam detak jantungku ingin sekali bersandingan sama Suci. Harta benda aku serahkan padamu, oke? Gendeng sampean. Tabasane percuma sama nus kurang ajar karo aku. Senajan ku Erma dudu wong tuaku, wong sing lairno aku. Tak hormati kaya wong sing lairno aku ning alam donya. Sampeyan kudune ngerti. Lek niat sampeyan mupu aku ket bayi mbok dadekno anak, ora gede-gede bapak bojo, anak-anak timun. Segala sesuatu hal
aku sing nglakoni, Nduk. Dosa neraka pikul apa jare besok. Yang penting hidupku di alam semesta dunia yang indah ini bisa merasakan kenikmatan keperawanan anak kandung. Senajan dudu anak kandung. Aku harus bisa merenggut kegadisan. Iku pada aku gelem. Tapi aku wong sing ngerti bales budi karo wong. Aku dhewe bakal tak wales sing apik. Ora bakal tak etrak ngepek bojone ibarat. Suci. Sekali lagi aku bicara di hadapanmu. Turut nang brantaning bapak. Satu di antara dua, siji antara loro. Nek kon manut penak. Nenggong sak gayane donya tak atas nama no suci, tapi nek kon gak gelem tersiksa terus tangane Pak Purbo. Ora sudi. Ora boto bondo kelawan donya. Ora boto dibae bojo masuk kerajaan kowe kon. Mau dan tidak. Mau dan tidak. Suci mati. Mau dan tidaknya andai kata polisi menelusuri tindakanku sing koyo ngene, aku meringkuk dalam kunci besi. Gampang. Kok dong arek ngeterno ibu nang stasiun sing gare suwe lek ngenteni sepur Mang. Teko kereta. Teko. Ngene iku ya. Ya muga-muga ae awak dhewe kok mule. Saiki kok maneh ana bapak ono sampe muring-muring. Ojo. Nek gak percaya tak kon ngebel ibu ae. Ya. Lah ngono ah. Kamarake satu orang balik. Ngene iki lho, iya nek wong karo nek tangga teparo, sangkano ibu ambek bapak gak perhateno anak. Apa pantes? Iya bukan. Ning. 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 Ning suci ki lunas toh. Kok lunas iku lho? Lah wis Mati. Mati. lah ya mati ku wis lunas. Wis gak bayar maneh kredit. Oh, sakno, senom. Sik ta to. Awak dhewe iki budan ning suci lak seneng-seneng ae. Seneng wong seger waras sik sehat. Waras. Iya. Nek ndelok yamune gak duwe ciri-ciri penyakit apa-apa. Gak ono. Terus nek sampe ana kedadian ngene. Terus awak dhewe iki takon sapa sing kok omahe arek iki tok. Ya sapa maneh? Lah iya, Sapa maneh nek gak ono liyane yo nomo ono bapak tok. Pak. Ngapunten saderenge, Pak. Kok wonten kedadosan ingkang kados mekaten niku ning suci niki dos pundi asal usule. Gak ngono to. Urusan iki ayo dirunding bareng, mumpung durung ruh tangga kanan kiri pendemen dhisik. Napa? Ndung mrene omah. Kula kelewat to? Nang balik oren. Ah, nek enten napa-napa kula mboten kuru nggih krendeng-rendeng. Ayo lapor ae. Wong lapur gak gampang lampur, keliru sak kecap bleng. Lho iki lho to sing garai angel to. Iki masalahe. Awak dhewe gak tau sapa polisi. Polisi. Polisi kok polisi? Rasaku polisi. Ya wis gantinya. Lah terus lajeng tes Segala sesuatu hal kebutuhan aku sing nyukupi ya. Ayo diatur sing penting iki nang gawa nang mburi gelen dhisik. Ayo diatur dhisik.
pun wonten kedadosan kados ngeten iki mun wurung kene griya mriki pembantune namung kula. Nah, Terus tatanane niki ana. Nah, Aturane yo piye? wadi iki aja sampe kawiyak ya, Nggih. aja sampe konangan liyan. nggih. Soale sing roh kontok wanto barek kuntet. Lah niki Nah, per bulan nutup masalah iki ya 15 juta, 15 juta. pinten? 15. Lah, gak cocok ambek tanggungan. Gak sombut. To, jeragan iki tibane apik ngarep ning burine iki gak genah. Pumpung durung to. Ayo. Lapor. Kon 15 juta rumangsa kurang tak kok gak gelem. Nagih Pak jelas niku. Lah cukup kamu pikirin piro? Mboten kata-kata. Pun sepakat jenengan matur 15 juta dua kali. 30 termasuk. Nggih, karena bon purun. Lapor. Si. Kon sebagai tutup Nggih. ya, botel aku Susi Asape. Nggih. Aku bisa menunaikan kesejahteraanmu 30 juta per bulan, tapi tutup sampai membuka. Nek tutup sampai buka tak tugel gulumu. Mumpun kuwatir. Kula kali Wanto biasae niku teng pabrik kecap. Oke. Soal tutup nedhi dream napa sing talang. Maksudnya gak tutup ngono. Rahasia iki lho kon niku kudu nutup kedua ku mulutmu iku ngono lho. Disembunyikan. Nah, Masalah iki aja sampai tercium oleh aparat. nah, Ibu deres. kamu ndak usah kerja di sini ya, tak kayak nomah situk-situk. Wus. Kula matur teng desa. Jaminan nek nggih desa arane lah gubuk. Iya. Utawa guwa. Jenengan damelaken griya. Berarti gedong, Pak. Iya. Nah, nek ngoten mboten kok omong tok. Perjanjian itu harus ada ikatan. Hitam di atas putih. Seret ya, besok kamu tanda tangan. Bisa dipercaya? Oke. Ganti apa, Bu? Iso dipercaya? Oke. Oke, baik. Boleh. Menawi ngaten kula nyuwun pamit. Mun dangu-dangu. Ora. Benjing sore TF. Sandangamu ring kesono kabeh. Ngoten lah. Iya. Ayo toh, ayo. Kula pamit. Rahasia tertutup. Andai kata aparat negara polisi tercium, Jarwo sebagai pelaku daripada Suci. Ibda Mail. Siap Dan. Terkait laporan Pak Purbo yang berkaitan dengan hilangnya anaknya yang bernama Suci. Siap. Bagaimana perkembangan kasusnya saat ini? Siap Dan, mohon izin. Menurut laporan dari Pak Purbo yang kami terima, pada waktu itu Pak Purbo laporan tentang kehilangan anaknya si Suci itu. Ya. Ada dugaan Pak Purbo melaporkan bahwasannya Suci ini korban penculikan Dan. Atas bukti dasar apa? Dasarnya ada WA. Dan yang diduga ini yang menculik si Suci ini si Jarwo. Si Jarwo. Iya. Buktinya itu ada di WA Dan. Di WA itu bahwasannya Suci itu masih ada kontak sama Jarwo tepat jam 11. Tepat jam 11. Ya. Suci sama Jarwo Masih ada kontak. Tepat jam 12 Suci sudah hilang. itu menurut laporan dari Pak Purbo. Bapak Purbo. Siap Dan. Berarti kita nanti harus gelar perkara. Kita selidiki sampai tuntas. Siap. Coba sekarang saudara Jarwo dipanggil.
Bisa. Semua kita jangan sampai gegabah. Siap. Karena memang ini kasus kita belum bisa menentukan siapa terdakwanya. Betul. Saudara Jarwo, Sugeng silakan. Silakan. Begini, Saudara Jarwo. Baik, Pak. Kami dari instansi kepolisian menerima laporan dari Bapak Purbo bahwa anaknya yang bernama Suci telah hilang dan yang dituduh sebagai pelaku penculikan adalah Anda, Saudara Jarwo. Sekarang kalau saya memang dituduh, Pak, buktinya apa, Pak? Silakan dijelaskan. Ya. Saudara Jarwo, menurut laporan dari Pak Purbo juga memberikan bukti yang konkret kepada polisian. Pak Jarwo tepat jam 11 itu masih ada kontak sama Suci. Benar. Benar ya? Benar, Pak. Terus tepat jam 12 ini Pak Purbo melaporkan bahwasannya anaknya hilang. Artinya, jadi perkara ini arahnya ke Pak Jarwo. Begini, Bapak. Saya jam 11 memang bertemu dengan Suci di rumahnya Mas Sugeng. Betul. Saya saksinya ada di Mas Sugeng. Yang kedua, setelah jam 11 saya berpamitan pulang karena memang saya ada percekcokan dengan si Suci. Ya. Akan tetapi, Pak, Suci ini saya tinggal jam 11 dan hilangnya jam 12. Mas, Yo. sakwise Suci tak tinggal teko Mas sampean niku, pamite Suci nanti. Pamite Suci mari ketemu awakmu ya. Langsung mulai tak kandhani. Ci, ojo mulai dhisik nek diterong bojoku. Kak Mas aku tak mulai dhewe mek sopirku. Ngomong ngono wae. Begitu, Pak. Jadi, kalau misalkan Saudara Jarwo saya konfrontasikan dengan Pak Purbo, bagaimana? Saya berani aja, Pak, karena bukan saya pelakunya, Pak. Bener berani. Saya pertemukan langsung dengan Pak Purbo. Iya, Pak, silakan, Pak. Ibda Roso. Siap. Telepon Pak Purbo. Memang kita belum menentukan siapa tersangkanya. Iya, Pak. Ya, selamat sore Pak Purbo. Ya, mohon Pak Purbo kalau sekarang harap datang ke kepolisian, Pak ya, di kantor ditunggu. Ya, untuk menjelaskan duduk perkara ini. Ya, kami tunggu Pak. Terima kasih. Selamat siang. Wow. Jangan-jangan laporan Pak Purbo iki rekayasa bali, wah. Aku dhewe yo gak iso ngarani, Mas, mergo gurung ono buktine. Lah makane iku. Iki cek gurung jelas, Mas, aku yo bingung, Mas. Pak Purbo, silakan. Mari Pak. Ini begini Pak Purbo. Gimana, Pak? Terkait dengan laporan Bapak atas hilangnya anak Bapak yang bernama Suci. Ya. Ini sekarang ada Saudara Jarwo yang menurut keterangan Bapak bahwa Suci hilang itu diculik oleh Saudara Jarwo. Betul, Pak. Dia sebagai pacarnya. Siapa lagi? Bohong, Pak! Hong, Pak! Hong! Tidak. Hong! Diam dulu. Ini instansi kepolisian, lembaga negara. Tolong hormati. Jangan bikin keributan di sini. Ya, Pak. Bagaimana? Bukti telah ada. Ya. Surat, ya. Di HP Suci, Ya. ini WA, Facebook, ini Jarwo. Tapi jelas-jelas bukan saya, lho, Pak. Saya sudah menyatakan bahwasannya jam 11 saya sudah hilang kontak, bahkan nomor HP sudah diblokir, Pak. Itu hanya bicara, Pak. Ya. Bagaimana? Melindungi diri sendiri. Pak, kalau saya memang masih dituduh, oke, tapi saya akan buktikan. Kalau memang Saudara Jarwo ingin membuktikan, silakan. Saudara bisa membantu kami dari pihak kepolisian. Kalau memang benar-benar Anda tidak melakukan apa yang dituduhkan oleh Pak Purbo. Saya bersedia untuk itu, Pak. Tapi untuk Bapak Purbo, Apa? perlu diingat, Apa? sepandai-pandainya orang menyimpan bangkai, pasti akan tercium juga. Ayo, Mas. Ayo. Jadi, Bapak polisi yang kami hormati, ya. Saya merasa terima kasih
andai kata Jarwo tidak bisa menemukan anak saya Suci, harus dihukum, Pak. Kita akan bekerja dengan melakukan penyelidikan. Saat ini memang belum kita tetapkan siapa tersangkanya. Cuman masih dalam proses terduga. Pak Purbo, saya persilakan kembali, nanti kita info terkait perkembangan kasus ini. Baik, silakan. Ibda Roso dan Mail, Siap dan tolong bentuk tim bekerja sama dengan Reskrim juga. Siap. Untuk menyelidiki kasus ini. siap. Siapa sebenarnya pelaku? Siap. Sekarang juga laksanakan. Siap. Ngene iki wo. Gara-gara awakmu ae. Dole nang omah. Nek ana kejadian ngene iki ya apa? Mas, sampeyan yo kudu ngerteni aku ta, Mas. Aku yo mosok gelem kesandung perkara kaya ngene. Aku lek ngarep wis ngomong. Wah, nek ketemuan mbek Suci aja go omahku, nggo pos tak go gerdu kono lho, wo. Ngene iki wo, saumpama ro bojoku. Waduh, wo. Mas, sampeyan ojo kaya ngono ta, Mas, tulung ngono aku, Mas. Sing ngono sing ya apa maneh, wo? Yo piye carane kasusnya Suci iki iso nang terbongkar? Aku dituduh, Mas. Kali yo sampeyan kok yo katut lho. Lah mangkane iki sama mau katut nek ke penjara, aku tambah ya apa, wo? Mangkano iku, aku tapi yakin-yakin gak nyolong kok, Mas, gak nyolek aku iki. Temen ta? Temen. Sik ta, Mas. Sakwise aku mule. Ya. Kan jarene Suci iki kan nang omahe. Mule nang omahe. Mule nang omahe kan kudune Pak Purbo ngerti. Mosok Suci dolen gak, mosok minggat. Gak mungkin, wo. Gak mungkin. Aku ro wateke Suci. Gak mungkin. Ngene Mas. Kapak-kapakno awak dhewe kudu ngerti keadaan dalam rumahe Suci. Sing pertama, kita harus mencari informasi iku nanggone bature Pak Purbo. Wanto karo Kuntet. Soale lek awak dhewe takok informasi nanggone Pak Purbo, wonge wis jelas-jelas sini sampe awak dhewe lho. Jelas tambah rame geger tok, kan solusine. Nah, arep golek informasi nanggone bojone Pak Purbo kabarane lagi lunga. Waduh. Informasi tercepat gak liya ya bature Pak Purbo, pembantune Pak Purbo ya iku Wanto karo Kuntet. Lah, ngene nek awakmu duwe pemikiran sing kaya ngono, saiki ayo nggileki Kuntet karo Wanto. Nek ngono ayo nang budal, Mas. Ayo popo durung kesuwen. Mosok kemantene wis turu rek. Lah kuat dene karo sing nglungguh ya. Ayo ke boke. Sik ta. Kono ku nang ndi katean? Kono kate nang ndi? Nang pasar. Kok iso nang pasar dolek opo kok nang pasar Yamene iki? Golek mayit. Kate kok bothok aku. Kaya kono kate nang ndi wong wis oleh patrol bareng kok takon nang ndi. Lho, iki jatahku, Cok. Lapo kok nyusul iku? Nyusul ya. Lah lapo Lah kono bapakku aku tak susul. Aku patrol iku jaga gerdu. Keliling kampung. Lah terus kon patrol lho dikongkon sapa? Kongkon Dayat.
Aduh. So patrol kok iso dikokon dayat lho. Lah iya timbang. Wong emang aku timbangane nganggur aku tak melok patrol arek goyat bapak gak bayaran. Oh ngono. Iya. Kon patrol. Heeh. Patrol iku ya nggo kentongan. Gak boleh lenggis. Geng iya po gegermu. Kon patrol lah kate maling kon iku. Mesti ae lek patrol ki yo nggo kentongan goblok. Sik ta. Aku delok bodimu pawakmu cocok kok nek ngembleh, Cok. Asu kon. Loh, lah iki sapa mah? Padha Aris sampe Ucok patrol ya, Ucok. Yo. Lah, kok iki notol telu ta? Waduh, mengene kono tak kandhani. Menemben kok nek patrol ya. Iya. Kudu gawe persatuan. Oh, lek menemben yo ayo mulus lek menemben. Tak omong, Coy. Kok nek patrol kudu duwe persatuan. Patrol sama duwe persatuan. Patrol persatuan. Iso hing. Ngene lho kon tak omongi. Sopo sing duwe persatuan patrol kok Ucok karo Aris lho. Terus Persatuanmu ya gawe spanduk sing gawedhe. Irama padang pasir. Tabuhane ya. Tik tuk tik tik tuk tik. Lah. Ngono ya. Spandukmu jenenge Keroncong Ijo. saya kuate sepanduk barang rumah samu kate bal-balan ta. Loh, supaya bene kon meneh ditanggap wong teko Timur Tengah ya. Oh, Timur Tengah. Wong sing gak kerawatan, Kaya to. wong Bambung. Kaya to. Kaya banyolan rek ngene lho ya. Tak kandhani. Carane persatuanmu patrol iki kudu ana sing kombinasi ana sing nari. Dikombinasikno. Yo. Ambek apa? Ana sing nari. Ana sing nari ta? Ono sing nyanyi bareng. Ana sing nyanyi. Oh iya. Lah lagune kudu. Lagune ya apa? Ngomong tak gambarno. Lale lalo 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 lale lalo. Lho enak ya. Iya, inilah lagu Lalo Lalo. Lagu ini kok Lalo Lalo tok. Oh iki instrumen, bagian instrumen. Dibloke lho ngomong. Aku lapo? Yo, kon penyanyi mbak aku mbak penarine. Iki instrumen Ya, iki. iya. Aku bagiannya apa? Bahkan MC nih kok. Wah, ayo Iki sini. wis sore. Loh, Lon. Patrol modelku gak karu-karuan. 1, 2, 3. Lale lalo. lale lalu. Lale lalu lale lalu. Lale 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 lalo. Lale lalu lale lalu. Otok-otok prek. Takut telah otok-otok brek. Kon niku andalamu otok-otok brek tok. Le, kon mak aku gak kon super lek joget malah. Kon niku diomongi iki ana patung. Ngene pek ana wong mlaku-mlaku nanggap dhewe ya. Apa mas panduke lontong ijo? Keroncong ijo. Rasaku kok lontong ijo. Kakek ngono. Iso nanggap buta ijo, laler ijo ngono angitmu kok niku. Lale lalo lale lalo. Gak iso kan. Lale lalo lale lalo. Lale lalo lale lalo. Lale lalo lale lalo. Lale lalo lale lalo. Otok-otok Brek. Wah, brek belakrak. iki yo. Cok, iki yo tubalane. Ya Mustofa, ya Mustofa bro. Iya, kok goblok ngene iki. Sopo lho? Bengi-bengi ono. Lah, Lho, kesawangane rondo merinding aku. merinding ketemu apa kon merinding iku? Arek Wahyu liwat. Endi? Lho, iya. Bengi-bengi mari tekan ndi iki? Mari tekan ndi iki? Teko pasar balon mangga. Lah aku gak wedi aku. Aja ngguyu ta kaya manuk betet acake. Cek ta? Mas Aris. Iya. Awakmu lak suci ya? Sampe lali mbak aku tama. Suci biyen iki. Iku suci biyen kancane dhewek lho. Kanca ayo yo. Kon mari tekan ndi kon, Mang? Teko mlaku-mlaku, Mas. Lah kok bengi? Enak mlaku-mlaku bengi. Mari dolen ngono ta? Kate mule. Tapi gak wani mulai, Mas. Lho, gawadi mule. Beneran, Ding, beneran, Cok. Gawadi mule. Cocok iki, cocok. Lah iki. Nek guyune aku tambah merangsang aku.
Wis aja dilapor. Ta. Omahmu pancet nduk kono iku ya. Aku pindah, Mas. Loh, pindah nang ndi saiki? Aku saiki pindah nang Kramatan Gang Buntu. Omaku anyar cagake loro. Oh, jalan di Keramatan Gang Buntu. Omah mono cagake loro. Wah, cocok iki, cocok. Patamu ngono kandhane angel. Mas aku terno. Kon lapo sing guyu-guyu iku? Kuwi patakmu aku kandhane. Opo? Padahal kan gak ada iki. Kono lah ke perumahan anyar-anyar ya, Ji ya. Heeh. Diomongi kok gak ngandel kono. Ka elit kon, ka elit. Desit kono. Gak ngono sih kate lapor. Ini tak ternone. Aku terno Kon patrol ambek ucok tutukno. Iki tak terno arek wedok iki sik. Iya. Tak Ayo, terno. Mas. Ayo. Aku bener aku. Haris gak tayare kandhane angel. Suci ngono wis mati, Eng. Kaya gak mancik lemah. Lah iya mancik apa, Eng? Kamu iku mau coba Aris nu ngeterno suci lah. Koncone ae dututi. Iya. Pagi-pagi kebeneran nemu arek wedok ayu. Ci. Omahmu mosok iki, Ci? Kok ruwumbuk ngene, Ci? Kon gak keliru ta? Oh, cuma meneng ae ngono aku malah bediding. Kok guluku kok mengkoworok ya? Ci. Ojo rame-rame, Dik. Aku asline lho seneng ambek awakmu. Mumpung sepi gak ono wong ya. Suci tadi lontong. Aku ngareni ae. Apa sih? Kono anune Aris iki opo? Lho, salah Aris tak elingno gak kenek wong kandhane suci wis mati kok gak Iki percaya. mau Aris mandek kene papan kene ndare gak ono nanti saiki. Lho, ya ketut suci nang jare nang omahe mang Keramat Jati ta ndi kok mang. Lho ki ku suci. Lho. Si. Awakmu mang lak ngejak kancaku, Cici. Aris saiki nanti. Ngopi. Lho, Cok, ngopi mong. Sampean melok aku. Hah? Melok aku. Emah. Lho, niku kok sok emoh. Melok. Ci. Melok ah. Aku yo kepengin petuk Aris maneh. Pingin ngopi. Iya. Tak gorengno telo. Lho, gelem aku lek ana telone. Iya, Ci, sembarang, Ci. Ayo. Iya. Omamu apik temenan ya, Ci. Lah iki mau aku kok gawekno gorengan telo cocok, Ci. Lah iki Rondo atos telo. Apa lapo? Londo kakekmu kuno. Wah, aku kabeh.
Mas opo iki, Mas? Tak goleki nang omahe Pak Purbo. Biasane cangkruk nang nggone ngarep, wantu ambek kuntet gak ono. Ya golek-golek raja banter-banter kene powegel. Gak dijak mangan gak apa. Sampeyan kok iso mikirno mangan, Mas kate di penjara lho awak dhewe iki. Oh ya opo rek? Penjara wae wetenge luwe wisan wae. Mas aku lek di penjara ya opo, Mas? Bisnisku ilang kabeh. Lah Loh, Dek. Astuh. Sampeyan iki malu teko ndi ae, Dek? Aku goleki ambek Mas Sugeng. Aku teko Mama. Teko apane aku lho dituduh nyulik sampean. Sampeyan iki lho omah manggon nang ndi? Wah. Napa? Jidokku mengkorok wae. Kono gendeng ah. Pacarku kok ngene atik mengkorok bareng. Jidokku mengkorok kok. Sampeyan lho nang ndi ae, Dik? Aku saiki digekno bapak oma dhewe, Mas. Walah digaekno omah anyar. Omahe apik, Adik. Apik, Mas, cagake loro. Omahe cagake loro. Cedhek kok, Mas. Nandi ku? Jalan Keramatan Gang Buntu iku lho, Mas. Keramatan Gang Buntu. Ana omah cagake loro anyar iku omahku. Iku gak kuburan apa? Kuburan ya apa sih? Pinggir kuburan ana tanah kaplingan, nduk kono. Jidokku mengkorok kok. Kapak-kapakno awak dhewe kudu nang omahe suci. Iku kok gawe barang bukti ben aku kacek penjara karo polisi-polisi ku mang. Iya tapi jidokku mengkorok kok iso. Mengkorok ae. Kowe lek gak wani ya wis, Mas. Sing penting aku wis ketemu ambek suci. Nek ngono aku terno nang omah sampean, Dik. Dolan nang omahku, Mas. Ayo. Wah. Jarwo. Yo, brek. Suci mang lho koyoke pucet. Nang Jarwo yo gandenge. Wah, entek ngono wae. Mang peteng nang kono ketok omah bareng tak cedeki kok gak ono. Gak ono omahe. Omahmu iki nang ndi sih, Dek? Dek Suci. Anteri rek gawe arek wedok bau anteri nututi sampe gak nututi gak wurungane ya gek mangare iki rek bau anter serapat tak tututi sampe gak nututi Ketemu gak? Cih sik ta awakmu lambek Jarwo siki mang Nandi Jarwo ning omahku. Oh tadi nang omah sampean Ngopi jidok sampean tak gakno kopi to umpamane aku melok digakno kopi temenan ojo legi-legi ya rada pahit ya iya ayo siji awakmu kok gandeng-gandeng umpamane ro Jarwo kaya muring-muring ah. Tapi ya apa maneh jan awakmu ya ayu Ci. Endi omamu iki Ci? Ci. Omamu iki kok endi? Nyoto-nyoto suci kemana tak gandeng iku rupa menungso lho.
Lah kok moro-moro koyo ngono itu. Ci, aku wedi, Ci. Wah, menang di suci. Ngageti ae. Aku sampai jombon aku kok. Mas. Saiki ngene, Mas. Nyoto-nyoto suci kemang tak gandeng rupa menungso lah kok balik-balik koyo gendruwo, Mas. Padha wae. Mari ngono awakmu mari gandengan ya. Mari aku petuk suci. Ditak gandeng ya gelem jari jak nang omahe gawe kopi. Ternyata gendruwo. Mas, kasus sampean padha ambek aku, Mas. Saiki ngene, Mas. Iya ya apa? Aku ngrasakno lek iki kasus suci iki koyo janggal, Mas. Maksudnya? Janggale ku suci ketone gak diculik, Mas. Tapi ku nyoto-nyoto arwahe suci, Mas. Koyok suci wis mati. Jelas suci iki dipateni, Mas. Tapi sopo sing mateni, Mas? Duh. Opo iki, Mas? Lah sing mateni sapa kira-kira wae? Aku golek Iwanto ambek Kuntet yo gak ono. Terus informasi teko ndi iki? Ya mbawa. Tuh. Aku lah yo ngelu engko Biasa nek sabone warung lho iku. makano iku biasa kerja nang gone omahe Pak Purbo. Iya. Tak goleki nang kono gak ono. Mosok arek iku minggat, Mas. Nek minggat ngono ya bisa jadi yo. Duh, Terus nanya apa iki, Pak? kapak-kapakno kene kudu nemoni Wanto ambek Kuntet. Terus Mbah piye carane ayo digoleki. ngono ah. Ayo digoleki. Ayo mau dorong. Jadi orang kaya kena. Memang nikmat. Iya. Apa ae serba keturutan. Payah mangan sak mangan. Telek restoran sing paling mahal. Paling mahal, paling enak. Paling enak. Jamane ya mono awak dhewe mangan sego jagung. Iwak bobor. Nek saiki no wae. Saiki mangan sego jagung, kembung. Mo amane ini gak setik ngono gak asal. Setik ate setike bilian. Kak ngono kon niku rayap ta ya apa bil. Setike bilian tok pangan niku. Nek ngene iki lho. Mangkane wong-wong kabeh nyambut gawe akas-akas demi kesuksesane uripe. Oh iya, ke masa Lah depan. kate ya apa? Jenenge wong tuwa. Iya. Sing mesti ku nyelengi kanggo anak. Oh jelas. Lah kaya aku awakmu ngene. Ndelek bojo maneh oke. Apa? Ngono. Weh. Dah, jeh. Saiki mlete. Bro, sop. Ya apa kabare to? Ya Kuntet. awal. Loh, kon kok wong loro pancet kere ngene. Masa? Ya aja ngomong kiri-kiri ngono rek. Sorry bro. Saiki aku dadi wong sugih. Iya niku sarungan cekak saiki celonoan gawe sweater. Beda dong. Oh, Iki gawe kacamata kaya Semakin ngene. majunya zaman, kita harus ikut maju. Berarti urip iku kudu ana perkembangan. Lah katene. Oh iya. Lah nek hidup tanpa perkembangan, kita ketinggalan zaman. Pantesan tak goleki nang gone Pak Purbo gak ono. Saiki wis sukses. baru tahu. Soke. Orang pengusaha sukses. Wah, lek ngono ya kancane diuruki rek, pengusaha cek picaran cek sukses. Awakmu sanggup apa melok aku? Ya sanggup ae. Nyambut gawene rada soro. Nah aku ambek Wanto jelas dragan. Iya, jelas. Kira-kira iso awakmu? Ngene lho, dodono piye carane rumuse ben iso sukses. Aku duwe perusahaan pabrik tutup. Sik. Pabrik apa rek? Pabrik tutup. Mbok ya aku dijak po rek nyambut gawe paribasane aku bagian apa? Apa iku wong jenenge? Ungkal. Ngumbah, nyuci Nyuci. tutup mang. Bahasa lama dipakai ngumbah. Ngumbah. Awakmu wong loro iki wis
pawakane wong kiri, gak usah dadi wong sugih. Cocok dadi wong kiri pancet ngene lho Iya toh sugih sewumbung e. Loh, iya so. Tapi gelem nek nyambut gawe. Gelem. Awakmu Siap sanggup. soalnya awakmu iku terus terang ae lho. Nek gantengmu aku gak nyacat. Terus. Tapi ngersoloan. Aja ngersoloan. Masuk ke kayane ngono sukses iku. iku gak ngersolo. Oh, gak ngersolo. Apapun yang terjadi demi kehidupan kita harus kita maju. Harus Oke. bersyukur. Nah, Ya, ayo. pabrik. Ngene lho. Sik, aku mengrene iki tujuanku kan ngelek mangan ambek. Ate delek mangan, tata kepethuk. Aku yo padha arep golek mangan, tur yo kate ngejawamu mangan. Sing jelas iku awakmu nyusano aku wong loro. Kak, mangan go warung pojokan iki lho. Apa? Warung cilik pojokan. Sing tak tuwek iku. Iya. Ka level. Kok Bukan level bukan level Pak. Sorry bro. Biyen seneng sego jagung. Loh, saya kembung. Sorry. Kembung. Zaman merdeka. Bro. Kali Saiki mangan apa, Dek? Hello spaghetti. Hamburger. Minimal setik iku nek kepingin. Setike biliar. Lah kate ila raya. Ngene lho. Aku jane ya arep ana perlune ambek sampean wong loro. Maksudmu nek ana perlune? Aku iki arep takok tentang Suci. Suci jarine ilang. Awakmu ngerti gak wong loro iki tentang perkembangan Suci? Siapa? Suci, anake Pak Purbo. Awakmu biyen kan pembantune nduk kono. Nek mbiyen aku pembantu di kulo karo Wanto. Iya. Lah, selama ini aku wis ganggu Pak Purbo. Pengusaha, Bro. Karo Ngene lho. kok gak gelem takok Pak Purbo dhewe. Iya. Wis ta lah, gak usah ngomong gak usah bulet-bulet. Sing jelas, engko lek kon gelem nduduhi keadaane Suci nang ndi, tak traktir mangan. Kon sanggup bayari manganku wong loro. Iya wis kon njaluk spaghetti 10. Burger tak turuti. Aku ambek Wanto Heeh. mangan nang warung. Tak sebut warung awakmu cek ngerti. Iya. Restoran awakmu gak nyandak. Gak paham. Iya wis. Wong loro lho minimal tak 1.300.000. Masalah sampeyan yo ngerti dhewe penggawe aku yo ngono. Maksude iku bisnisku yo lumayan. Lek bayar 1 juta yo gampang. Temen, Iya. kena dipercaya? Kena dipercaya. Deal. Kena dipercaya? nek percaya deal. Tak omongi. Cuma aja kondo-kondo. Nah, bener. Tak omongi tapi Aja kondo-kondo wong. Ya wis sembarang wis. Ya apa? Ya. Janji temen ya? Janji. Tak omongi. Cuma aja kondo-kondo wong. Ya. Ya. Yo aku manut. Ngono ta? Nganut. Ngene ae. Toh, iki aku sing ngomong gak enak toh. Nek awakmu kan luwih jelas. Iki ngono angel. Ngono itu. Ngomong ambek wong kiri kudu sing jelas. Ya. Awakmu wong loro iki tak kandhani tapi aja ngomong-ngomong. Iya. Oke. Ya. Terus ya. Ngono ya. Sing penting ku ngene, intine ku. Tak kandhani tapi aja ngomong-ngomong. Ya. Ya. Sepakat. Janji deal. Deal ayo. Aja lali manganku. Kon kepengin ro Suci? Ya. Pengen ro Suci? Oh iya pengen ro. Temen ah? Heeh. Tapi aja kondo-kondo. Apa? Tak omongi aja kondo-kondo. Tak omongi. Ojo. Aja kondo-kondo. Ket mangkok tak omong aja kondo-kondo ae. Wis ta lah, rungokno. Wong kere kok ada plete. Piye kejelasane iki ya, Pak? Kok nek kepengin ro, jelase Suci nanti. Critarono, Ret. Ya apa rek? Wis awakmu ae gak apa-apa. Sing bener. Suci iku mati. Loh. Suci mati. Iya, mati ki perkarane lara ta? Dek iki dipateni wong. Pateni Pak Purbo. Lho. Dipateni Pak Purbo. Iya lah, aku terus dibayar 30 juta saulan gak oleh kondo. Sik. Iya. Suci mati dipateni Pak Purbo. Iya. Mayate sapa sing ngeramut? Tak rambut tak pendem ambek kuntet ya. Iya. Mbok pendem. Iya sih. Termasuk awakmu ngewangi mergo bature Pak Purbo. Ya. Mas. Gelem mau kerja ngono mbek aku ya, mari ki ya. Enak kerja iki.
kene wis nemokno saksine, kene ya wis nemokno pelakune juga, iki kan termasuk bantu. Ayo nanti kau nangkoni kepolisian. Oh iya. Ngene. Nek kepengin ro kuburane Suci. Kuwi ngene kan jembatan. Sebelah jembatan. Walah, Kang Serambatan iki. Lah, jalan Serambatan. Ya. baik. Lokasine wis tepak, aku wis ngerti ngene iki lega atiku. Aku ya lega kok tak kandhani ya. Atiku lega Pak Kuntet, mergo ngerti lek ya lah Suci tibake mati. Aja legotok pangane rek. Langan. Lek ati wis lega karek wetenge sing lesu, ayo budal golek restoran mangan sing enak. Ayo, Mangan. Ibtu Roso dan Mail Siap dan. terkait perkembangan kasus yang dilaporkan oleh Pak Purbo. Ya. Bagaimana perkembangan sekarang? Begini dan, Hmm. saya sama saudara Mael tadi sudah sekian lama ini menyelidiki tentang kasus ini. Kita sangat lemah. Sebentar ini. Silakan. Mangan rek. Loh, mangan kepolisian. Pelayane api-api ya. Sebentar Bapak polisi. Nyantai sih. Mangan ya. Ada apa ini, saudara? Saya sudah menemukan saksi kunci daripada kejadian kasus Suci ini. Sebentar. Anda sudah berhasil menemukan Saksi kuncinya. saksi kunci. Bahwasannya Suci ini bukan diculik, tapi dibunuh oleh Pak Purbo sendiri. Ada bukti yang kuat. Mangan. Kedua orang ini merupakan pembantu daripada Pak Purbo dan membantu untuk memakamkan jasadnya Suci. Cuma karena mereka sedikit SDM-nya kurang, sedikit lemot Pak. Maka dari itu kita cukup membohongi saja. Tolong diamankan di penjara dulu Pak. Baik, kalau gitu Mangan. tolong Roso Siap. ditanya itu. Mau makan apa? Sini kamu. Apa bos? Namamu? Nama saya Wanto. Kamu? Kuntet. Pelayane kecuk. Yo ngene iki pelayane enak yo. Legis saya. Coba ditawari Pak, mau makan apa ini Pak? Oh, Saya Iya. senengannya saya karena saya wong soge, saya mangannya pecel. Pecel. Yang satunya? Lodeh campur pecel. Itu makanan Eropa. Tenang, kalau di sini nanti pasti akan dikasih semua makanan itu ya. Oh, gitu ya? Sekaligus juga Anda nanti akan dijaga oleh semua nanti yang ada di sini. Kalau gitu silakan diajak makan dulu. Kalian ikut saya. Iya, ya, ayo. Kita makan di sana. Oke? Saudara Jarwo, Lapo? dikunci sih. Longgo dhisik, cek disiapno. Oh, restorannya nang ngene nih lho. Api. Wis nyantai ae, longgo sik. Iki duduk restoran siap saji ta. Iki prasmanan kok dijokekno. Rek. Otok-otok, prek. Nah. Wah, lah kaya sohe. Bocone. Saya sudah menemukan saksi kuncinya, Pak. Ternyata itu Suci dibunuh oleh Pak Purbo sendiri, Pak. begitu. Mohon segera diselesaikan ini, Pak. Kalau gitu panggil Pak Purbo. Siap dan. Kasus ini dalam penyelidikan kita memang harus menerapkan protap-protapnya polisian Siap dan. 3W 1H. Ya. What, who, why, dan how. Siap. Silakan Pak Purbo. Silakan Pak. Pak Purbo, silakan. Gimana? Sudah selesai, Pak? Terkait kasus yang Bapak laporkan kepada kami, Baik. sudah ada titik terang, Pak. Bapak polisi bisa mengatakan titik terang yang bagaimana, Pak? Pertama, Suci tidak diculik, tapi Suci mati. Mati. Yang kedua, yang membunuh Suci adalah Pak Purbo. Tidak.
Kalau tidak ada saksi hidup yang bisa bicara, tak mungkin aku bisa mengaku. Kalau Pak Purbo masih tidak mau mengaku, Baik, Pak Purbo hukumannya malah akan lebih berat. Tapi kalau Pak Purbo mau mengakui apa tindakan Pak Purbo yang lakukan kepada Suci, maka kami bisa membantu untuk memperingan kita hukuman. kembalikan ke Bapak polisi. Andai kata tidak saksi, ada saksi yang bisa bicara, saksi hidup, rela aku mengaku. Kalau gitu, panggil saksi. Membunuh kamu. Membunuh kamu. Karena memang kami bekerja berdasarkan bukti, saksi, dan keterangan-keterangan yang besar. Duh, Bagaimana, Pak Purbo? Apakah Anda mengenal orang dua ini? Utuk prek, Pak. Bapak polisi yang kami hormati, memang saya yang pembunuhnya. Ya, saya rela untuk dihukum, Pak. Berarti sekarang Pak Purbo sudah mengakui bahwa Baik, Pak Pak. Purbo pelaku pembunuh Suci. Baik. Kalau gitu, masukkan mereka bertiga ke dalam penjara. Pasal piro, Pak? Nanti di pengadilan. Gini, Saudara Jarwo, Baik, Pak Polisi. dengan tertangkapnya Pak Purbo sebagai pembunuh Suci, maka terungkap pula kasus Suci Putri Solo.